uduk bane. Uduk penontonnya ngapusan. Barok kekirisi tutuk mengangkat gila gerem acembur upasi sapa kalito tegih nemai diloko selamat pagi rahayu tidak bisa ego Prabu Barok maju oleh maju lenggane atimu Prabu Barok wani maju sajaka aglak jaga putar wik apa ini ya penontonnya rada mikir mas ya bareng yang buri sih enak 200 suruh munggah kabeh iki lah iki wis 190 sangang besek Jangan